inggih Dian Harjono Miwah. Rising Werkudara ingkang kadherekaken sang Jorepat Ponokawan. Aduh lampahe sang Binagus ing mangke wis ngancik wana ing tlatah negari Pringgondani. Pranyata nadyan mapan wonten Pringgondani parandene akeh ora seksa saking negari Traju Tresna ingkang sampun ngepung praja Pringgondani. Satemah ngendhek lampahe sang Binagus awet mambet lisa jahe katon pating prengongo pating prengongo lampahing poro yakso kaget turisang darang soyo Pawono pon
ana samirana lan warayang panca payuwisan pagulingan limo potleng-potleng iblis lanet sarwagus mantep tak takoni ngendi mas jeneng aku wong aku buta bali takon ngendi dongko sapa percaya aduh junjung to barat apa abamu Intraju Tresno sedhek ya kala lintrimaya bali takon kowe sapa? Panengah Pandhu kekasih Raden Harsuno ya Janaka. Sumadya lumaku nyati Gus. Ngetutake kerenteng ati jumangkaing suhu kedheping netra. Ora wacut kudu bali. Induk bacut ora entuk urudha paksa maning aku. Apa mukang tak wedeni? Buta Pandhu toko kati wisaya. Indriyak totor marupo terakhir mengatau di lo yang memangin nam orang sang kemudajur para bos Ah!
Kancaku mati ya. Ngaku kuroro kang kiri-kiri kang nyalir prapoto abang kalakar mangwo mungso amin polawan hanggro lir singo napto Katyaya Narasa ambadok badok. Raja Satri aja mati tanpa aran sapa kowe. Arjuna kekasihku buta sapa aran. Aku iki ya kala drembama. Bali pati rawangku para ngarsa legane ngatu. Aduh paling bedhomo cerak sampeyan iki pundak kirek ngreyok bletuk kancam kowe. Hey!
Rama ganti mungsuh saya para Kudara Drama moho para kaki maju haglak limamu ya mutar tane. Darahku janelok tenan. Ndara werku ndara wis gelem temandang. Buta pira-pirae tandangi. Buta loro tandangi. Telu wani mboten, Dek? Wani. Hae lah. Aja mung buta telu, lima. Aku ora mundur. Ah, mesti ora wong satrio pedingan ya orang mau lima, sepuluh aku orang bakal mundur sangka jangan lah ngomong itu bombong sing derek ini ya melu seneng ngerti lho tegesi sampean itu ngayomi kula mergoklon itu derek paduka ndoro warkudoro kali ndoro janoko iya orang mau sepuluh ayo buta satu majur ini rasa tak mani banget deh lho waton jebles ya kamu sih rekuku ya ayo tangi wis ae buta mung urip raru-raru mbrebeki wong melek ayo kelakon kowe mati saka tangane ndaraku yen uripe apa-apa diuntali kabeh wis ora berduli kuwi apa dimplok. Ayo, saya ingin mati ngoglu, panganan ngoglu, gitu sih, blok ini dulu. Ya, sirah. Ini, jadi blok. Ya, sikil, gitu, dipangan. Nanti ini orang, ada apa, muntah apa, ya, irung, ya. Panganan dulu, irung. Ya, irung. Ya, irung. Yang kami ngancing. Gang. Tak gang. Kang apa apa ta ya iki gram dulungane ngapa dilani wong lanang kok ngambungi wong lanang ngambung matane sing ngambungi ya apa mbok golek sing wedok ta Dre jijiki wae mulo kok bendina ngrangkuli aku kuwi bae senengane ngono kuwi to. Eh, ya cangkeme iki. Piye taneng apa? Irungku. Irunge ngapa? Oh, alah diakep to iki. Ora cerewet ae. Amro nek nglebokke itung-itung. Ora anger blas-blus ae. Eh, piye nek ngono kuwi juga? Nglebokke iki mikir, iki bahaya ora nek nglebokke ngono. Bocah kok waton lega wae. Wis ngene iki ra yo dadi gawene adine to. Ya mulane iki nek buta mati yo sembranan. Eh, menang ayo.
Kok seneng ae kok. Kok matak jerake jabuten nyok. Oh kan nyedak ku tadi mang. Angel. Iya. Ayo terus. Iya. Terus gang. Ya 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 ya. Iya. Wadah sida ngelacap lah iya tadi mau mau piye lah iya aku wisir iku ya arep nyumbari buta lah kok sareng irungmu tak lebokke kono mingkem wis diakep mulo aja sembrana lah wong seneng butane gelo dadi batang yo buang ayo buang bareng-bareng iya lho gotong royong heeh apa-apa ini bisa bareng apa tadi yang oke yuk gua orang lu pengarep mau buri-buri aku ngarep ya gua tak hitung nek wis aku ngitung gue musuh ya ya yuk bareng ji roh lu ya yuk ayo ayo gong ayo ayo gong ayo ngabot nih gong ayo abot buta iki panganane apa ya? Lah apa-apa dipangan jenenge buta. Buta iki apa-apa doyan. Yo baleni, yo yo baleni. Arep yo yo yo. Ditong ya Kang, yo. Ji, ro. Lu iya yo. Ayo Gong, ayo. Ayo to Gong, ayo yo. Ayo yo. Ayo Gong, ayo. Lah. Ah, bote ae dah. Nanti gobyos aku padha. Garing. Garing jopo jero wis mili-mili. Ayo bisa gas. Ora kuat, tinggal minggat. Oke, siap. Ayo. Yo ngarep. Yo yo yo. Si, ro lu ya. Yo. Ayo, ayo. Ayo Gong, ayo. Terus, ayo terus. Ayo. Ayo Gong. Yo. Gong. Yo. Wo buat di wong waton bengok karo ngeden. Kene sing anu rekoso. Nah, seret go dhewe. Durabuk. Garing gesek. Iki go rabuk ah entek butane yo nih tunggale Kowe ngomong apa to jane? Kowe iki ngapa? Ora ning apa-apa nyenyet-nyenyet kok nyiwara dhewe. Alah nyanyi. Piye? Alah nyanyi nyanyi. Piye? Alah nyanyi nyanyi. Halo lali dal. Apa? Nyanyi halo lali dal. Ya wis. Butane wis ngalih mung karek kewijen. Heeh.
Aku sadar ini. Kowe buta ngendi? Piye? Buta ngendi? Ya. Angger iki lega enak ya wis. Jenengmu sapa? Piye? Jenengmu sapa? Ayo wong eli. Apa? Ya eli. Ya. Seneng ta, Wek? Seneng banget. Seneng banget. Anu iki seneng nyawa. Piye? Anu iki seneng nyawa. Seso. Ya ana golek sego. Piye? Anu seneng nyawa. Ora melu. Nyambut gawe kok. Ngejak kanca, kancaku ya ngadate. Nah, iya. Sesuk bareng kancane. Iya. Masih so, ya ini ngajak dulan. Iya, wah, iya, ya, open, open, ya, ya, ah, wah, udah nih sih ngasuhi aku loh. Masih ngomong ragu nari apa ya kok sih mering-mering kowe gitu. Udah nih sih butrek ya aku kok. Aku, oh alah iya ya. Ya wis, engko didum. Meneng iki. Eneng ya meneng iki. Anu lho, anu, anu. Ya, anu. Ah, oh, ya. Anu. Aku. Ah, meneng ha we. Kon. Oh no lho. Gocok iki. Takon karo kowe. Tak bujake. Ngono kene tulis nah. Jenengmu sapa? Oh, ya jenengmu sapa? Lah iya aku takon karo kowe ta ki mau. Jenengmu sapa? Buta buta buter kok koprol mumpati sirah iki. Nah, gak omongan kowe kok angel men gak omongan ya. Ah, apa ya? Kowe iki gak. Ya, ayo. Loh, nesu tenan. Kowe gawe masalah karo aku, eh. Dengar aku wis ngarep kowe, eh. Ayo. Wes. Ayo tenan aku iki. Kok gawe muring ae lho. Ana wes nunggu. Oh, tekan jenengku. Petro. Nah, ngono lho. Mama enggak mana jane. Terus areng apa? Ya wes. Kok ya wes iki bacut ngantemi wong kok. Aku ngangin gak omong. Pangin gak omong. Aku boleh alamu ya oleh yo. Iya naiki. Ngangin yo aku boleh alamu. Ini aku yang ngajuk ngajuk. Iya. Banyak. Kau angin pun gak omong. Hei. Hei. Kau ini angin pun gak omong. Jadi. Jadi apa tau. Piye. Piye. Aku ya. Sudah kamu nanti. Ah,
sembang yang karuna kadinetraning sabdane kukila ing ringkane karo saketer niki dumeneng Sorang pacaring